Nggih. Iki daharan wis prasmanan, kae awake dhewe arep munggah panggung, wis ngliwati daharan ander kagem para tamu. Para pengrawit ya ngono, mung kari kuat-kuatan wetenge. Nggih. Mangane diokehi ora apa-apa, wong cedhak kali kok. Nggih. Mula, Ngger, iki gandeng ujube kuwi tasakuran, mula ayo kowe karo aku tirakatan lek-lekan ana dalem kene. Monggo tak derekke. Dasare dening Pak Gun sing ditimbali ora mung aku karo kowe, klebu nimbali para kadang bintang tamu. Sapa? Mas Yuda? Mas Yuda CS ya. Diaturi pinarak ana kiwa kothek dipethuk prau layar. Monggo tak derekke. Monggo saya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat malam Mas Yuda. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Selamat malam Mas Bayu. Amin ya rabbal alamin. Mas, syukur wonten ngarsanipun Gusti. Nggih. Kula panjenengan iso ketemu wonten Keras Wetan mriki. Alhamdulillah wa syukurillah. Mugi kawilujengan katentreman lan kabahagiaan tansah kajiwa kasarira dumateng keluarga ageng Bapak Gunaryanto lan Ibu Tutut, mandhapipun dumateng temanten sarimbit, mugi tansah pikantuk berkah rahayuning Gusti satemah dados keluarga ingkang sakinah mawaddah lan warahmah. Allahumma amin. Mas Yuda. Nggih. Bejo bejane wong tuwa niku yen iso mala keramake putrane menangi nggone ndaupke putrane, Mas. Leres. Nggih ta? Nggih. Mula kula panjenengan nulak dhateng lekasipun panjenenganipun Bapak Gunaryanto tuwin Ibu Tutut. Nggih. Sebabe apa kok panjang umur? Mergo penggalihe semeleh ora kemrungsung rasane. Leres. Aja ta nampa rezeki paribasane nampa pacoban wae tetep disyukuri. Niku umate Gusti sing pancen hebat tenan Mas Yuda. Wah, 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 saestu kok Mas Bayu. Hebat niku mboten kados Pak Carik. Kula nek nimbali cekap Pak Carik ngoten mawon. Pun buntas, pun rampung anggenipun netepi darmaning pinisepuh. Wong kewajibane wong tuwa, darmane wong tuwa siji paring asma sing becik kanggo putrane, loro maringi ngilmu utawa nyekolahke, sing nomor telu nikahke lamun wis dewasa. Wah, panjenengane pun buntas, pun rampung anggenipun netepi darmaning sepuh. Amin. Pak Carik jan hebat luar biasa. Hebat. Napa melih.